Para kinasih kagunganipun Gusti Yesus Kristus, salam karahayon tumrap kita sedaya. Kula Pendeta Tri Agus Wajar Winantio saking GKJ Penaruban Klasis Banyumas Sisiler. Badhe maosaken renungan padintenan Sabdo Winedar Sabtu 3 Januari 2026 Minggu setunggal saksampunipun Natal. Kanthi jejer Gusti nunggil. Lah ingsun nunggil kalawan sira, lan ingsun bakal ngayomi marang sira ing saparan-paranira, lan sira bakal sun ulihake menyang ing tanah iki maneh. Marga sira ora bakal sun tegakake nganti ingsun wis nindakake sabarang kang wis sun prastiakake marang sira. Kapendhet saking Purwaning Dumadi 28 ayat gangsal 11. Yakub nembe keplajeng nilar griyanipun sesampunipun ngapusi Esap kakangipun. Piyambakipun kesah saking griyanipun melampah piyambakan ing ora-ora samun, raosipun ajrih lan sumelang. Nalika dumugi satunggaling panggenan ayat 11. Banjur nginep ana ing kono marga wis kasurupan ing srengenge. Nuli njupuk watu siji ana ing panggonan mau dianggo bantal. Ing tilemipun Yakub ngimpi wonten ondo ingkang ngadeg ing bumi ingkang pucukipun sundul ing langit, so katingal wonten malaikat ingkang sami minggah mandhap ing ondo kala wau. Lajeng kapireng swanten. Lah ingsun nunggil kalawan sira ing saparan-paranira. Ayat gangsal 11. Pangandikanipun Gusti ingkang kados mekaten pancen kabetahaken dening Yakub, awit ngraosaken lumrah ing manahipun. Piyambakipun ijenan tebih saking brayat, rumaos lepat lan boten mangertos menapa ingkang badhe kalampahan ing gesang tembenipun. Ananging ing kawontenan ingkang mekaten Gusti Allah rawuh lan paring keyakinan dhateng piyambakipun. Bilih Gusti Allah boten badhe nilar piyambakipun. Gusti Allah paring prasetyo badhe tansah ngayomi, boten negakaken, badhe nuntun lan nganti Yakub ing pundi papan ingkang dipun datengi. Mbok bilih lampahing gesang kita kados dene Yakub, boten mangertos ingkang badhe kalampahan, nembe kapetet, rumaos lepat utawi raos kuciwa awit kawontenan gesang ingkang tinampi. Sumangga kita sami mijikaken wekdal, nilingaken manah lan kapitadosan dumateng Gusti malih, supados kita mangertos sejatosipun Gusti boten nilar kita. Gusti Allah boten negakaken gesang kita. Panjenenganipun tansah ngampi-ngampingi lan nedahaken margi ingkang kedah dipun lampahi, inggih margi kayekten ingkang badhe nuntun kita ing kamulyan lan karaharjaning gesang dados ing jagat menapa dene ing kalanggengan. Mugi Gusti berkahi kita sedaya. Amin.